samarmaring sukma sinukmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana taren saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati ong datan kawuso manjing pendhapi karang adembel menoga ndok sapunalika semanten sangya para kurawa sayun-ayun lan sangganing para putra pandhawa sinengguyung sangganing para panakawan. Kanggro sesumbar lindu bumi, lindu bumi kuncing kumalu dukun tergatup ngong bumi mbak penyukang kumambang dusang Wisnu Batoro Bagong. Samae, aku kok kaya rum tau tepung. Lho, aku Kurawa, pinanganing soto Kurawa. Kartomarmo, dudu Kartomarmo, pancen aku padha karo Kartomarmo, ning aranku Surtayu. Wis, jeneng kok nganggo jeneng kali. Lho. Jeneng kali sapa? Serayu. Surtayu, Surtayu dasar pranyata. Bapakmu tak boyong ning negara Ngastina. Nek perkara durna arep boyong karo bapak mung gumantung wangsulane bapak. Bapak gelem apa ora? Nek bapakmu ya wis wong nyilik wong nggo boyong ki adile sing diboyong gelem ya mangkat ora ya wis. Ora kok meksa sak penake dhewe. Terus arep gawe geger karang kadempel. Bagong sing ora trima. Tantrimaning Bagong Durna tak tanteng aku ngerti nek Durna nggawa Kurawa. Ayo, krubuten legane atiku. Boyongen Semar nek iso nglangkai kuwandane Antasena. Ngapa ya? Aku sing tok ajokke. Lah sampean iki aja ngewangi kula mboten, ngewangi kowe. Amin ditantangke kok nesu. Lah iki wong tuwa dikeplak. Salah kok omongane ting cemong sak penake dhewe. Pun pokoke sampean siap begitu niki wani sikat. Yo. Karo ketua pemuda ora kena ngeyel. Yo yo. Nyepelake ora. Iki jagoku. Lho, Antasena. Hooh, Pak Dik. Aku sing ngewangi Siwa Badranaya ya kakekne Semar. Nek Padhe Surtayu ora gelem mundur sak Kurawana aja takon dosa aku sing ngarep mundurke Kurawa. Mulane Bagong gembilo sirahe gleling pacake. Jebul didombani karo Antasena. Pancen bener, nek ora ana iki apa wani aku? Aku wonge jujur kok. Gandeng ana para putra Pandhawa mula lambeku sak penake dhewe lek jeplak. Mergo aku dikewangi karo anak-anak Pandhawa. Ayo Sirnano Dara Antasena boyongan Semar. Nadyan kowe diwangi anak-anak Pandhawa, sepira kekuatane anak Pandhawa. Apa kira-kira iso ngalahke para soto Kurawa sing dadi nyatane minggir jajale Antasena. Siap Den, siap Gong. Maju. Yo. Aku mundur. Oh,
padamu aku. Kocok Siwo Kartomarmo, kuatri mundur. Wah, ora bakal mundur, Boyong Semar. Hari bakso kulo wantun dengan penjenengan. Ayo, ungano dadamu, kuatri mal. Macem Siwo Kartomarmo mati dening aku. Kita wirang nek ora maju kok sing maju kok mung anak-anak Pandhawa tok. Padahal iki karang kadempel, bumi wutah getihku. Ora pangling iki, Satama. Edian ora basa karo piyayi. Basa apa? Awon basane kowe ya. Dhuwur aku derajate karo kowe. Lho, kowe batur. Aja disawang lair, Mas. Kowe ketoke piyayi ning nuwun sewu. Metu saka weteng apa kowe? Hah? Wong tuaku pendito, bapakku pendito, ibuku widodari, widodari neng galake papat. Loh, galake papat piye? Weh, darang ngerti critane kok. Kowe iki anak jaran mo. Wis. Ora waton iso ngucap. Aja ngino karo Satama. Ayo, neng kene sapa? Kowe kapa aku sing kudu tekaning pati. Piye? Kaya apa aku sing kudu tekaning pati? Lena pangendhamu tak pecah sirahmu. Lena pangendhamu tak suguhi ramban. Tanahi dedak kowe mesti dokoh. Ha ya. Kuwi panganamu to. Ha ora. Kala jono wis kene ijo-ijo. Wis. Ijo-ijo dengkul mlocot. Mati dening aku panggal tayoni. Yo. Yeah.
ana sampean modar tenan. Kita ya melu perang burangel nggih perang niku nggih. Lah kok kita koyo mencolot-mencolot. Perang kula niku mung guru senam e. Dadi sane mung mencolot-mencolot nek kon ngantem ora iso blas. Pengin iso perang. Hah? Pengin iso perang. Pengen. Ngamuk o tak bantu. Serius? Iya. Iya ora mung omong kosong lho, ora. Tak bantu. Carane? Aku mancing ning awakmu. Tenane? Tenan. Metu ngendi? Metu cangkem, ora sedeng. Nopo iki? Niki ciup ning seombo barang. Dengkulmu mlocot ora. Ngambet ambegan. Mancing ning awak mau. Nggih. Wis. Wis. Lho. Gus? Sampeyan teng ngendi? Ning awakmu. Serius tenan. Kowe ora iso lara, ora iso mati. Kowe kenggonan aku iso ambles bumi. Kowe iso mapan ning jero bumi tanpa beda ning daratan. Tenane, tenan. Carane? Ngambet ambegan awakmu tibakno ning bumi ora bablas tekan jero bumi. Nek serius niki? Yo. Menanggal aku kejegluk tak tohnya sampean yo. Wah, lang gleleng tenan iki saiki aku. Ngamuk Kurawa tenan rasa njaluk bantuane sapa-sapa. Wah. Piye reng? Lho. Kok iso ambles bumi? Lho, ayo abdine Ndara Antasena. Nemeng ambles bumi wae pinter. Coba jajal aku tak weruh. Ki lho, mat ki lho. Yuk. Jedul mburimu, mburimu reng, mburimu wedan. Ambles meneh. Mburimu reng, mburimu wedan. Ora sida. Mburimu reng, mburimu edian bocah iki kok mbebeda wong tuwa. Mula nek ndek bendara iki dimanfaatke. Iya, iya war jaluk Ndara Ndara Gatot Kaca. Lolo garek nggih. Ngopo mrene? Bagong pamer Ndara, kula wiwirangan. Pamer opo? Dinclupi Ndara Antasena terus titik-titik ambles bumi, titik-titik ambles bumi, telo kula dintekke kabeh. Telone sapa? Telo pekarangan kula do ambruk, cupuki bagong saka njeron bumi. Bagong iso ambles bumi. Dinjingi Ndara Antasena, mbok kula dinjingi ta, Den, mari iso mabur. Pengen aku mancing ning awakmu? Nggih. Ngambet-ambegan. Aduh. Malah ngentut e kula. Pun kepun. Kowe tak goni awakmu kowe iso ngambah dirkan loro, sapa-sapa iso tak sambri. Oke, kempun. Hirikata Dyan Gatotkaca tinon mapak. Tinon mapak karo suta. Mpun Den? Wis. Pun mancing teng awak. Wis. Carane mabur? Sikile gedruke ping telu. Kowe bakal ngambah ndir kantoro. Biar kowe wer. Ketok tak potol ndasmu kowe. Wajake wis ing rumahane sing iso ampuh ki mung kowe tok. Wah, merdeka tenan iki. Wah, geleleng tenan. Ayo, Kurawa amuk Suramrata jawab cangkingi sirapmu kabeh wis. Yeah.
bajiku. Wah, Ciloko iki. Sapa ora kowe durma gati kowe. Tak tancepke lemah kowe. Mati dereng aku Kurawa kok gleleng. Lenge karepe dhewe. Kowe tak plinteng dasmu lho, Reng. Kok njur aku ditimblas-timblis wae. Wong loro digdaya tenan iki, Kang. Ya, kowe iso ambles bumi, aku iso ngambah ndir kantor. Ayo, arep ngapa kowe? Waduh, Durmagati lolos. Waduh, kok mak slep kok ya penak banget ya Bagong kaya. Kaya ora ana ganjelan siti semandlep ngono. Jan kaya ora ana gregel-gregel siti iso. Kaya mak slep ngono lho penak banget ngono lho. Edan anak. Rumansa kok kaya ning banyu. Aspal atos barang kok ya. Iso slap-slap. Kurawa bubar ora karo-karuan. Ming mungsu pono kawan kok sampe naik dhewe. Kurawa ngedabiah kok yang cacah ngrebdo tanpa guna. Ming mungsu pono kawane kok bubar ora karo-karuan iki jar menang karo sapa to le? Aku iki umun karo kowe. Kartomarma Surtayu Durmagati mungsu karo Bagong karo Gareng kok mundur ki. Mongko kadang nata apa ora jeneng mirang-mirangke. Selamat malam. Sengkune gila karo aku. Paring dikira demit. Kok njedul saka njeron bumi. Meneng wae. Oh ya, legane ae. Aku sambata. Ayo amuk surah merata jaya merata imbang yen padha-padha. Bagong aku njaluk urip. Kurawa jamule. Kurawa ora gawe rusak karang kadempel. Jamule. Waktune lho, Reng. Medhuni nang isor nggo pencokan sirah. Sori. Yo, karang rum tau landing. Nyun ngapura kaya. Oke, sing dadi tok sumbring perkara wis kecekel. Heeh. Kapake, Reng? Bondo wae. Terus tangane dibondo, sikile dibondo, klikarke ning aspalan. Kowe golek beras sak gegem, heeh. Aku tak golek pitik sak oke-oke. Beras diwur-wurke nang mripate Sengkuni, pitik diculke ora notho limatane Sengkuni. Aja, urung entuk pitik. Kok geger to ya? Aduh, Bagong, aku njaluk ngapura. Mesake kuwi jenenge niksa, ya nek Sengkuni mati namung picak. Namung dadi tukang pijet to. Ha iya. Sangke to? Heeh. Ini wae golek gerobak loro terus gulu talani gerobak kon mlaku ngalor sikil talani gerobak kon mlaku ngidul engko ora peduat petenge aja Bagong gerobake lagi nggo ngusung damen kowe santai wae aduh mati aku tak nggawa Kurawa mulih ning aja mbok siksa mulih ora mulih ditangono wae. Ya ana is nesu ngene iki aku gelem ambles bumi, kowe tak pendem urip-uripane bumi modal lho Sengkuni. Iya aku tak bantu.
Bayar kan bayar karo bapakmu ayo. Kowe aja ngeparangi karepe Begawan Durna. Kowe aja ngeparangi karepe Begawan Durna. Terus kowe areng apa? Nek kowe ngeparangi karepe Begawan Durna. Kowe tak kantutke dosane, kowe tak sirnake, Bagong. Wo, lu ngerti awake dhewe ja. Bar nyinake Bagong apa piye? Ha. Pengen tak timblis saka dhuwur. Ya ngono apa piye, Durna? Lho gareng kok iso mabur? Lho, gareng iki tuku tiket pinginane. Pajak ki ra iso mabur. Gareng nek wis ngono kae nimblis apa-apa iso pecah sirahe. Gareng nimblis sampean dies. Sampean pecah sirahe grecak. Aku saka njeron bumi. Slep. Halo. Tidak ketok ndase tok. Gak saya tak ketok ke, awak tak kelelep ke. Kowe ditimblek wis gareng. Ak canda awakmu ak pendem urip-uripan sing arep ngewangi kowe sapa ya? Hah? Loh, kowe sambles bibi cetok yen kowe kenjingan Antasena. Pancen iya, mula aku degdaya. Tamano, cundo maneh nang nganti aku tekan ning pati meguru karo kowe. Cundo maneh ora semua yang awakku kowe sing tak ajar Begawan Durna. Suwun nggih, Den. Yo. Podho-podho. Ning telane garing balekke. Anjing iki kula nganu e, kebakan rondo e. Kebakan rondo iki rak yo golek nganggo duitmu dhewe ora kok ambles bumi kok nyasaki pekarangane garing. Balekke, nek ora tok balekke aku moh. Kowe tak pidana engko. Engke nggih mengentuk. Sithik kok, sithik apa ning katok gedabel ngono kok. Karang kula nebokke sak barang e. Gongan. Kurawa wis mundur. Nggih. Bapakmu kon tekan kene. Terus wigatine apa sing diperintahke bapakmu bakal dileksanen dening anak-anak Pandhawa. Oh nggih, Mir. Mir. Setan. Mbok yo sing sopan karo bapakne Marmir, Marmir. Timbali Ndara Antasena. Eh, nang ndi? Kae nang pelataran kae Ndragal Kaca Ndaratarja sing arep tok jibah, tok wenehi tugas. Ana didhawuhi ngundhak aku wong tuwa ora kene do nekoso malah cenguk-cenguk. Rekoten Prayitno semuriris semuriris eka balik titiyoni kontoyoni omong terus
Sonya Purnomo Sasi kilar kiaran ing tengah latar. Kek pripun den? Jumbo aku lawan kesagu aku nalika semono aku sagu diutus neng Ndorowati nggih. Aku sagu diutus neng Amarta, aku sagu diutus neng Mandura. Siwa Badranaya. Nggih. Tak suwun ampun ngantos dados dredah. Pokoke upama sinuwun-sinuwun Narendra-Narendra ing kula kersakaken rawuh nek ora kersa rawuh ora apa-apa. Ning sing baku pusakane. Dadi sing diutamake pusakane. Oh ngono kae. Nggih. Ya manjen kaya mengkono aku tak nyuwun pamit. Yo Siwa Semara aku nyuwun pamit. Siwa Badranaya aku nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos kula enteni teng Karang Kadempel. Nglumpuk ing para bendara lan pusaka, bisa nyembuh kekuatan kula anggen kula badhe mujudaken gegayuhan kula Ndara. Yo aku ku njaluk pamit yo kek. Nggih, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca ing ngatos-atos nggih. Thank you.
kita busa oyon
mangungkung kanduhan rimang sang dia utama nalindo mudo semono mati nuli kono sasas bintang ing sun jagat wasisan ing Bodoro ora panglingo yat majaku ndrep sila geni wisan geni ingkang sowanu ning Projing Durwati padha kanthi harjo ngger sowani kula Bambang wisan geni tansah pinengen kawidadane ring sami kula prapta kula aku ngaturake sembah bekti kula atur ngersaning wa Durwati ya tak tampa gawe gedene ati kok ora liwat pangestu ning wakmu tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Antasena majaku cah bagus padha kanthi raja sak praptamu. Pangestune siwa ireng wirujeng ning sambikaha. Aku ngaturke bekti katur ya wa. Ya nggih tak tampa pangestu tampan ana. Angger kekalih. Ing paman ngaturaken karaharjan rawipun nggih. Paman Setyaki minantu ing karaharjan sowanku paman bektiku katur ya paman iki kula tampi bektiku katur ya mak cilik iki kula tampi anggir Antasena dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing datu ya Projing Durwati yo mak cilik kaya wis ora kurang prayoga misang geni ana mari gawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan mara gage matur yen panjenengan sowananmu iki saka pribadimu dhewe natur ingkang terwaca nanging mentana ingkang ngutus sira diutus sapa kula kuma ireng atmajaku ndrep sila geni kepiye sejatine mrampatake ning negara Durwati iki ora saka karepe misanggeni dhewe nanging pancen aku ingkang ngutus sira kula diutus dening sapa aku diutus dening Kaki Badranaya ya kakekne Semar wo mugian dadosno ing kawuningan yen terus jatine kakekne Semar mau banget-banget dene menggalake marang negara Ngawarta ya kuwi negarane kepunden ku para Pandhawa mulya ento nganti ana wawan sithik wae tumrap negara Ngawarta mesti kakekne Semar budidaya supaya mulihake negara Ngawarta kaya wingi uni yo pancen kuwi kewajibaning Kakang Semar Badranaya lah dina samengko cetha banget Kakang Semar dawuh kelawan wisang geni Kakang Semar dawuh kelawan aku yen to wektu dina iki negara Ngamarta nedheng taman Pacoban akeh para kawula ingkang padha sinar marang kautaman mekasan jejeging adil padha ditinggal pernatane muga negara ora padha dipaelu mekasan padha ngudel bingung numbuk bentuk sak karepe dhewe mawa Kakang Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun kayangan dudu kok wujuding wangunan ingkang magrong-magrong ingkang tanpa beda kaya wangunan ing kayangan kuwi ora nanging pengen mujudake negara Ngamarta kuwi uripe para kawula embane kaya ning kayuwangan kebak ing katentreman kebak ing kerukunan lan kabungan ora ana rasa cedha cinedha ora ana rasa cacat cinacat lan ora ana rasa gejegan anane amung sarwa tentrem suka raharja kepengen diwujudake ning negara Ngamarta nanging ana syarat-syaratane ya kuwi ku
kudu nampa raweng pusaka Ndarawati ya ing pinastan Sekar Wijaya Kesuma. Mula wa gandeng akeh Semar kuwi biayai ngurus keladuk Yuswa. Mula tumrewi sanggeni nyaguhi marang apa kang dadi dawuh ing kakane Semar minangka duta saka Karangkadempel suwan marang Projeng Ndarawati. Ing wigati aku pengen nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma yen perlu Siwa Ndarawati ndak aturi rawuh ning Karangkadempel. Saperlu ngestreni marang kakene Semar nggone bakal duwe gawe mau apa upama Siwa Ndarawati ora kersa tedhak. Dawuh ing kakene Semar cetha lamun yen Siwa Ndarawati ora kersa rawuh ning Karangkadempel, ingin kudu rawuh pusaka Ndarawati Sekar Wijaya Kesuma, wong ireng ing Ndarawati. Mecot padoning latine tra kocak ngondarandir idep nyomang ngolon saka wadanari romberaneng kuseta lha kok dadi Semar pengin bangun kayangan kuwi apa pancen wis dibeto nganggo naring keng ganep yen perkara Semar nggone bakal bangun negara Ngamarta kuwi pun wa sarujuk pun wa mathuk nanging ora usah nganggo tembung bangun kayangan sabab tan wurung lamun kapireng dening para Jawata Kakang Semar bakal nampa pidana saka para dewa. Mula Kang Sangga kuwi sanggeni yen to siji sira pengen nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Aku tak takon karo kowe mergo gawe wangsulana, Sekar Wijaya Kesuma kuwi apa to? Kuwi pusaka kadewatan. Kuwi pusaka pusakaning para Jawata ingkang diasta dening awakmu Ndarawati. Mula rasa ben wong diwenangake ngasta jeneng Sekar Wijaya Kesuma. Apa meneh amung derajating Kakang Semar Badranaya. Mula Kang Sangga kuwi sing gedhe pangapuramu siji Sekar ora bakal tak paringake. Angka loro aku ora bakal prapta ning Karangkadempel. Mergo aku wegah yen tong anti klepetan dudusaning Kakang Semar kuwi bakal bangun kayangan mau wis anggeni. Kakya trisanggap pirang rinangkul kirempet kembet. Sang reknaning bawana di misanggeni wis didapuk minangka dadi juru wicara wondene aku ingkang eksekusi. Tembungmu iki apa tegese aku sing tumandang karya nek padhe ora maringake Sekar Wijaya Kesuma diboyo marang Karangkadempel tegese padhe ora njurung marang kersaning kakekne Semar nggone bakal bangun kayangan kayangan negara Ngamarta. Tegese Pak D mentawa marang kacintrakaning negara Ngamarta, Pak D seneng yen to negara Ngamarta bakal rubuh. Mergo kawulane padha nungsang kuwi yang gudel bingung numbuh bentuk sak arepe dhewe. Mula yen to nganti Pak D ngiklasake kaya ngono aku sing ora trima. Saiki ngene, Pak D gelem nyumaring ngampil apa ora? Lho. Lah kok dadi kowe sugal ucapmu to Sena? Sugal wae. Sampeyan men disuwuni ngampil Sekar Wijaya Kesuma ora diparingake kok dadak nganggo tata krama. Aku ki wakmu Ndarawati wis ngerti. Apa yang ngono kuwi wak abun. Sampeyan ki wakku Ndarawati. Nek sampeyan ngregani karo rembunge Wisanggeni mesti maringake wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Nek Siwa Ndarawati ora maringake rawe-rawe lantas malang-malang putung. Kosek to, tembungmu kuwi kok nantang karo wakmu Ndarawati. Tembung rawe-rawe lantas malang-malang putung iki tegese kowe arep wani karo wakmu Ndarawati. Paripaksa kudu wani. Nek Siwa ora maringake ngambil aja takon dosa. Aku wani karo Siwa Ndarawati Pak D. Kresna. Anggir badhe tumindak kados mekaten mengsaipun sanes Kanjeng Prabu Ndarawati. Nanging setyaki menika dados senopati Ndarawati ngempun ngarmaken. Tentrem lan botenipun negari Ndarawati menika wonten pundhakipun senopati Ndarawati ing pamaning Garbunji. Iya, aku ngerti, Pakde. Panjenengan wis tak jarak. Aku muni ngene mau, aku menjontrot menggali Pakde ing Garbunji. Ato mak cilik Garbunji kaya pak cilik nesu karo Antasena. Ning kene iki malah dadi jalaran gunku bakal meksa karo Siwa Ndarawati maringake Sekar Wijaya Kesuma. Saiki kersaning mak cilik piye? Menawi anggere sampun mboten dipun nemutaken kepada waksa kula mentolo kalian panjenengan. Nek pancen mentolo pamane ora ning kene mak cilik. Ayo metu Jawa ditaker Antasena karo Sencaki menang endi? Kula aturi jalan dawuh nggih.
dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mongko niate makmu ra kaya ngono kuwi sanggene. Lah kok dadi kajangmu ngrandu gumbul ning ora bisa meper maramu bal babaling kanepsun. Aku mung manut karo Siwa Ndrawati. Yen manjen perkara iki arep digawe rame ya digawe rame, nek digawe becik ya digawe becik, nggir. Mengko mundak dipoyoki dening para wong kang ora seneng kelawan Oto Ndrawati. Kakang Montasena ndakno, Sentiaki tak endake. Sekar Wijaksana mengko bakal tak petunge dhisik usanggeni. Iya wae, ngestokne dawuh. Kepranggul munggu ngayudo kemabak bawatnya bentar omong kebabaknya munggu ngaloko munggu ngaloko omong nengkene saki ditentoke Antasena karo Mak Cilik Setyaki iki kekuatane menang endi? Janjanipun kula melas kalian panjenengan. Aja melas, Mak Cilik, aja melas. Wong iso depan-depan ngene iki aja nurun duwe rasa melas. Mengko ndak lek tumandang ora lahir batin. Ketokno kasudibianmu aku ya tak ngetokke kasudibianku. Babar wisan ditaker anak werku Dara karo Satra garpu jiki menang sapa, nggir. Ngendikanipun sampun kados ngaten. Panjenengan mriku ngendikanipun nyocok dateng manahipun ing paman pancen tak sengaja Mak Cilik. Nek ora ngono ndak ora dadi perang. Malah saiki disekseke para kawula sanegara Ndrawati. Antasena karo Sentiaki iki menang endi? Nuwun sampunten, pancen ora kena digawe becik. Yen ora kena digawe becik, jaluk pangapura yen pamanmu garep ruji mentala karo kowe Antasena. Ayo, panggao tayani Mak Cilik Setyaki. Oh, iki mergane batinmu. Kakang Antasena, Kakang Antasena, jangan-jangan. Kakang Antasena sabar. Wah, ngegol-goli kowe gini. Wis arep dadi. Mingkari bet-bet-bet ngono. Rame iki mau. Rame-rame apa? Iki ki makmu cilik, makmu kiper kuwi. Makmu cilik. Kowe ki omongane kok kaya bocah enom to. Iki aja nganti tok waneni ndak ora prayoga, ya mingar jajal. Ora kena jajal-jajalan. Jajal kok ora tuku. Kuwi lah senengane kowe ki senengane kok. Kowe tak tabuk sisan. Setyaki wonten dawuh. Siraman nganggo tirtaning kesabaran. Nggih. Siraman nganggo tirtaning kesabaran. Nggih, setaken, Dek. Aja nganti kesusu mengko ndak ora prayoga. Antasena kuwi anakmu. Nanging suwantenipun sampun nyocok dhateng manah kula. Cah enom ora ngerti tata krama karo wong tuwa remane. Kandhane. Ora dicempalani ndak metu man bae. Iya, aku percaya. Kowe mesti iso nyemparani Antasena ning rungkaluan kara, ya to ni? Iya. Burung karuan kala-kala sing dadi nyatane dadiane jajal nek iki kose wis ora padha gelut to aku wegah nek kaya ngene iki Antasena piye Sekar Wijaksana tak paringake lah rak ngono kit mau malah ora geger to Pak Di mau nek wis paringake mau malah ora gayeng kaya ngene iki wis to gawanen nang aku mengko uga bakal prapto ning karang kadempel. Aku arep nekseni kaya ngopo to Kakang Semar kok bakal mbangun kayangan Guru Ngamarta. Ya. Mergo aku percaya karo Kakang Semar iku ora bakal tau goro karo sapa wae. Aku ingin tanggung jawab po. Ya, bisa ngene tampan ana. Sawise mbok tampani kowe bali marang Karang Kedempel, engko ora suwe aku mesti bakal budal marang Karang Kedempel. Ngaturake panuwun po. Sekar Jagasoma boyo ngendhisik mengaku nututi. Iya, Siwa Ndrawati ngestake dawuh. Thank you.
setyaki tinunun kadhaniro wirang tumandang setyaniku garwaniro garwaniro setyaniku garwaniro Setyaki, wonten timbalan. Sak gedhakan iki ora teka parangake nderek. Piye? Reksana negara Ndrawati ya, Dimas, mriki nistaken dawuh. Aku tak mbuktekake kelawan kabar ing tak tampa saka anakku Ndrawasi lho Geniyosi Wisanggeni. Nggone Kakang Semar kepengin mbangun kayuwangan dandan-dandan tu mlaping negara Ngamarta. Mriki. Nistaken dawuh Paduka Kanjeng Prabu. Menawi kula mekaten sembah kula ing gumiring jengkar Paduka. Setyaki ya. Aku njaluk pamit ten negara ya Dimas lara kon istaken dawuh. Sugeng tindak paduka mugi kali sing sambi kala prapta wonten negari Ngamarta. Setyaki kadangipun Kakang Yayi ya ngaturake panuwun Dimas. Saking panggung sohanya keti wontening sasono woro mriki ingkang saperlu nyaosaken sohan nampi wontenipun ringgit pacucal minangka perlampito pilih rikalenggan menika sampun badhe kapurwakan kula cecering pambyawara mbepilih saking purwo madya usono pinanggih tata basa saha milah miwasola bawa ingkang kirang trapsila mugi panjenengan sami kersa ambedah agunge aksomo ingkang kaparingaken dumateng kawula. Monggo kita sarengan tiraken kanthi waosan tami sarengan tumunten panjeran ringgit pacusal minangka pralambang purwakan niat coro pagelaran malam suntuk kanthi ira-iran Bagong Mbangun Desa. Agrogalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun. Dumateng Ki Seno Nugroho kersa mandhap panggung saha panjenenganipun oh sampun.
sarto palo noting ranu tersing karso tersing karso miwati neng kanyut pung manisiro rengkusti sida takung Sita takung ing narmata teko tansah tung Sandi dari kemarin ngerat Prami Duto sinau pinggah dengan ulun arbuko iwaran ingkun do kinupit langen yang bidaya lukur merita dia topo palupi marsudi teteping darma yang merek kau taman berakan ikundoli narik nuruting boso dengan kunung musuroso yang dinaraso ya karaus ulat dari roh ngeroso wani berging diri roso rumongsong rumang sani lir jalmo milo koco jarweh muskrin akum caing carito lo bejegus gemlar jenonim bakliran yoi kusatin hamil sani baklaran dikit purwo suryo condrom yang kartiko pinur boko terating kawoso sahari ratri hangi dari bawono purwa tekeng duksino gilir mandi teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar koyosin rambun koyos jawa pating kerembia dadyo padanging kutu-kutu walang atogo bulon wonom yang bulon tuyo dadyo brana entan wawi calon padang terawangan senari sanggi wangrawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing hangrenu gerabang berengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu soyo dangu sumunu sanggi bangarko katul semebelak kenan kiri ngabangi semejenar kapar bawan nari sanggi bang basonto dan untuk katun ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuing gunung kinemelan gendanu kasuren prabancana lengkat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangusul ing kawula dasih den luar sang upaya buka garap tegal sawai anglur slur tanpa pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lugune hanggring raja kayane sawenehe ana pirembagan samara wangi sang ibang arkasa ya dangusa ya inggil katus nari jagat pus katun melok dengan kiblat papat lor kidul wetan kulon senari jagat yang sama rebut yodo rebut tejo rebut kekuung parandiri datan ono yang madani kekuunging padusunaning peringapus yodo lamun papan pelenggah ini lura bagung risat juga nedeng lenggah madaning pendapi
Hanang birawi pun ingkang romo, tuwin ingkang kadang sepuh nolok garing tuwin petruk Bagong. Dati aku manguru jiling pangan dikok lura Bagong, ingkang dari kabar baring lesan. Oh.
karono tanpa palupi. Ati larsi lastuti sujana sarjana kelu. Kalulun kala tida didem tandaning dumati handayeng radining karuban rupito. Mangsuk mana? Mangadili nuwe. Ana sasmintaning sun. Iki kok kaya ning tembalang ta rasane aku ling omah. Teng klonthong. Bapak, piye tole? Sampeyan kok lenggah ngandhap. Aku merajake karo sing kagungan dalem. Gandeng kowe iki sing ndhe omah. Nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur, aku ya urung wani lungguh dhuwur. Aku ki anakmu lho, Pak. Aja duwe pikiran sing kaya ngono. Lungguh nang dhuwur, Pak. Ayo. Bapak lungguh nang dhuwur, Gareng lungguh nang lemah. Ora kaya ngono iki togong sia-sia. Lenggang ingkir, Pak. Lenggang ingkir. Kali kula tak benake mik. Iya. Matur nuwun. Nek wis mbok keparengake dole. Sampun, Bapak, sampun. Heh. Wilujeng rawuhipun, Pak. Pangestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku. Mas Gareng wilujeng. Saya tak rada mundur ketutupan bokonge Semar. Selamat tak aku le, cah bagus. Pengestune wong tua tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Mas Petro wilujeng. Selamat, Gong. Pengestuku tanpa nono ya le. Nunike sangat anggen kalu dadosaken jimat paripe. Dayana ning kasantosan ampa wae ana kasantosane lahir batos kula. Ya, ya. Sampun ngantos kejoting penggaling margi dinten iki kula nembe semangat, Pak. Syukur, syukur wong urip iki pancen kudu duwe rasa gumregah ning uripe dhewe. Nggih. Lah saiki malah aku tak takon karo kowe. Kowe kok ngundangi wong tuwa? Monggo bareng tak cocokke karo Gareng, Gareng ya mbok undangi, Petruk ya mbok undangi. Iki jane arep ana apa, Tole? Sepisan ngerembak perkawis Karang Kadempel anggenipun badhe keterjang jalan tol, Pak. Nggih to? Iya. Alah kuwi wigati, kuwi penting. Mergo niki omah kula entek-entekan iki. Sak pekarangan, sak omah kena kabeh. Terus miturut kowe piye le? Lho, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi digo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Ngono lho.
Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso mbangun negara kanthi apik. Masyarakate ora dirugekke, negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum. Ngerti to, Truk? Heeh. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya Gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet. Ayo karep kuwi padha karo nggonamu. Kabeh iki bakale padha, ora usah kuwatir. Kabeh iki bakale padha. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Ngene Bapak keneng ora, Pak? Nggon aku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Lah sing nomor loro? Sing nomor loro iki aku arep ngejak Bapak piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu mlacet. Lho karo wong tuwa ora wis ngonekke dengkulmu mlacet. Piknik kok dipengpengke. Wong iki nek piknik iki nek wis cukup samu barange. Ora sok di apa? Diselak-selakke piknik. Nek ngomah wis cukup, kabeh-kabeh wis cukup. Kuwi lagi piknik, piknik kok. Piknik kok piknik. Piknik kok di pentingke iki piye? Ya wis saiki areng nembuk apa, Gong? Aku jane nek jaluki lakon ngene iki asline susah lho, Truk. Lakon kok Bagong bangun desa iki. Amergane kowe sing gawe kok ya. Tok gawe terus mlebu streaming ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa menol ana lakon Bagong bangun desa. Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ha iya. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ora ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Terus sirmu karepmu. Aku malah tadi disebut kae. Aku pengen bangun desa, Pak. Hei, ah, ngandel ora rak malah bengok ta. Ah, kuwi apik to, Le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga? Apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras? Apa papan liyane? Kabeh, Pak. Kabeh. Tegese kuwi arep bangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora. Aku arep kaya Bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nek ngono de dusunku, desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem. Wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal. Sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah apik kuwi. Tegese antaraning wong tuwa karo enom-enoman iki saiki wis manunggal. Merga kadang kala sok ana cungkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep pintro njero langit kalah pengalaman karo sing tuwa. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom ngreganana pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Ning nek mlaku dhewe-dhewe, pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane. Kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Saploe aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petuk. Neng nek tumrap kanggo kebutuhan ning masyarakat aku ki nomor siji, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Ngono, mesti teko terus. Mergo kuwi